Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Wow, apa menu kita hari ini? Wow, ini Bu Pini jadi anu YouTuber ngono. Ibu Pini YouTuber. Wow, ada nduk, ada telur. Wow, sedikitnya aku di ini tau. Ada oseng-oseng manis, pepaya, sayuran, ayam panggang. Iya, baru kayak ini. Dang, dang, cewek-cewek. Ini teman kita baru datang. Ayo, Sum. Ayo, Malu ya. Ini kepala sama suwiwai. Dua neng isor iki. Heeh. Iya, Bu. Dua neng isor. Dudue kok kan neng isor. Wisuk aku tak gaspol. Berarti merane kos bebe biasane. Aku wis mandeg kono lah tak pikir ben bajune Siti kan teko wis biyen minggu ngarep Pak Cipo. Bumun, selamat datang ke Hong Kong. Welcome. Welcome back. Welcome back to Hong Kong. Ana nek nang omah lek randi nganu stres iku. Dedel-dedel. Berang taun duwe mbuh rasane ora tak tiliki guys. Esuk mangantuk setengah ya. Entang kosong kok meding krangane. Mbak Yati, maaf. Iki Mbak sapa jenenge Lali. Monggo maaf, Mbak. Tunggu kuwi padha bali mrene. Nah, padha nakoni sampe kan bali awakmu rene ana nek aku bali. Mbak Sun, maaf Mbak Sun. Kulo sampun, Mbak. Dimasaknya godong telur kancaku mau karo godong telur. Aku pengen lawon pepper karo cacing kalan. Balike bumun kene aku pas urung ora lawon pepper. Aku nentai oh ndak rasane. Ketok duwe gebetan baru e. Ceting delik-delik. Aku kan apa kuwi? Dataku kan langsung tak kon ngirim to. Data nang PT ini aku terima Irwan. Data kamu sudah diminta golong Pak. Oh, seharusnya harus sudah diambil ngono. Kan enggak potongan. Harus diambil. Ora potongan sama penak men. Nanti enak. Bayari mboke. Bayari mboke iki. Pesawate kate. Oh, dibayari bos e. Pesawate kate ya ampun. Dan muncul berkah barokah ya anu wong sabar e subur dokumenku ndak tak kon ngirimne to ben tak ilang mbak ini aku sebut nomor rekeningku tak kei itu lah mung gak pas makan langsung dikirim lah kancaku sisi-sisi kae wis padha dhisik ngomong mbak Yeni makan saya.